barang tahun lah. Terus aku pangkat jantung ini. Aku rano sing. Oke. Sih kono lagi terus bayar dulu burung ya lah kurangi biru kayak kurangi 6 juta Siti temen no sing akeh meneh suratnya iki lho kene iki lho iki ana tembelane lho ngene iki oke sing resik sampe muni cik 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 kuwi nah kuwi oh iki catatan ini iki ana gambar iki gambar mobil iki yo biasane sampean mana sih? Biasanya tembelek kene on kocone ngene mah. Ngene iku. Nah, utangnya sapa meneh kajine kae wis urung bayar apa 2 juta oh. 2 juta terus kaji kae kurang 500.000. Lah iki engko Pak mangat ning ndi rencana? Jogja. Oh, lah nyongke bosnya ora tau mubeng-mubeng iki. Mak, ini kaji ini, Pak. Mas. Pak. Ini lho, ini ban ini. Mak, oleh ini gitu. Aku Pak Mudik. Pak Mudik? Itu ya, sopuk ini. Laku nampaknya biye. Lagi, numpak. Ya, Pak. Masuk tempat angkar wongnya, podo. Mudik, Mudik nggak ban. Mungkin karang mau ban saya, no. Aku tuh ini, kue. Kene iki kowe jejere. Nah, aku sing numpak kan kowe. Kono. Kalasi mrono. Kono mlebu omah. Iya. Oh, kono mlebu omah. Ora met lho kowe sapa e? Kono. Ora ora numpak. Lah iya kok engko po. Ora cuma numpak telepon. Kok po? Ora cuma numpak telepon. Ki wae kanane. Jebol pas numpak telepon kok. Iki sing ngene iki. Ki wae sapa? Lah apa numpak telepon lho? Ki sapa? Ora. Kowe mu. Ora cuma numpak telepon.
Kono. Kono ra ento. Ya ora. Buntu-buntu. Balik balik balik. Sengene wong iki kowe. Wis, kowe Pak. Pak melu mbak-mbak kok kok tak gaji po. Lah iki yo ngono sak ngono. Kowe gaji iki? Mas e? Eh, Mas tapus iki. Iki aslinya duwe iki aku ngerti iki lho. Kajiwan. Kaji apa? Jiwan, mas, kajiwan iki kakakku. Kajiwan iki kaji sing wis mewan. Mas, Pak Lur Travel. Nek aku ngene Mas yakin. Petak busi tok ke. Pak Lur Travel iki ana bayar. Mas, kecote. Kae mas kan. Mas. Oh, terus opo kon Lur? Di lanjut ya. Iki iki lho, ngon iki lho, irung iki lho. Nah, irung ini untuk banyu ini lho. Oh. Iki lho, iki Mas. Ini lho. Iki lho, Mas. Iki lho, Mas. Mas. Ini Mas. Iki lho. Iki lho.